Seko ngendi jele? Seko kerja bakti, Pak. Gawe zebra cross. Zebra cross kanggo wong nyabrang kae pole? Iya, Pak. Ben wong nek nyabrang aman. Dalan desa sik rame kae, tak nei zebra cross. Wingi wis oleh loro. Yuk, saiki tambah terus meneh. Endi Kang Kuncung, Pak? Mau ya neng kene. Saiki lagi mlebu omah kalu. Ono apa to, Nok? Ngadina kuwi mesake lho, Pak. Wingi ditabrak sepedane Jaliden, koncone Kang Kuncung. Lah kok ditabrak mergane nopo, Nduk? Ngadina kuwi nyabrang nang dalan desa. Neng, ora neng zebra cross. Njok ditabrak karo Jaliden sek numpak sepeda, Pak. Lah kok iso ditabrak Jaliden? Apa Jaliden kuwi ora weruh nek ngadina nyabrang, Po? Jaliden kuwi weruh, Pak. Neng tetep ditabrak. Wong jarene, Kang Kuncung kuwi ngandani kanca-kancane. Nek ana wong sek nyabrang, ora liwat zebra cross dikon nabrak wae. Cung, Kuncung. Iya, Pak. Mrenios diloli. Apa ya, Pak? Apa bener kowe ngandani kanca-kancamu sing gawe zebra cross kuwi? Nek ana wong nyabrang ora liwat zebra cross oleh ditabrak, ngono poli? Loh, Pak. Cari ini nek wis ana zebra cross kuwi, nek ana wong nyabrang ora ning zebra cross, sing salah dudu sing nabrak, ning sing ditabrak. Lah ning rak ora njur anggere ana wong nyabrang ora ning zebra cross oleh ditabrak to, Le? Peranatan utawa peraturan kuwi digawe supaya kabeh bisa selamat. Ora kok malah nyilakani liyan, Le. Loh, nek ora ana zebra cross, kuwi ya bahaya lho, Pak. Lah ya bener. Ning ra ora saben wong nyabrang ora ning zebra cross oleh ditabrak to ya. Kabeh peraturan kuwi ditata. Ning ya ora oleh ninggal rasa kamanungsan, Le. Ciloko iki, Pak, nih. Weduse Kuncung sik cempe. Ditabrak Jaliden, kancane Kuncung. Apa mergo weduse dhewe nyabrang ora ning zebra cross? Mbok menawa. Waduh. Piye to Jaliden iki? Arep nendi le? Anggoleki Jaliden. Saben wayah esok